Malam ini Putra JT Group mempersembahkan Rimba Indonesia. Kembang enjakan kang rembaka budaya kang gendang Stario segarkan supaya budaya lestari. Sugeng-sugeng pinanggihan kuncara ruming bangsa amung dumunung aning luhuring budaya sem-sem kawula warga seni sarimba tumut-tumut duduk ndudah lan ngrembangaken kabudayan Jawi kang adiluhur keparenga kawula ing dalu punika kangesteni donga panyuwunanipun Bapak Ibu keluarga kapurih paring panglipur dalam rangka halal bihalal Putra JT Group wonten ing tlatah Jagaklor Salam Magelang mriki. Awit saking punika kawula badhe atur pasugatan serikat lan kreasi tari kang kaire-ire manem Bromo pitutur ing pangajap. Mugi-mugi waktu dados tuntunan munggah menghibur sukasna budaya wonten ing kalodhangan dalu punika. Lan sumangga kados pundi lumampahing pasugatan seni kawula menika kadherekaken kanthi sugeng amriksani ngantos paripurna.
Malam ini kita ciptakan kebahagiaan. Karena rasa bahagia bukanlah memiliki segalanya, tapi yang selalu mensyukuri apa adanya. Nikmati yang diberi, syukuri yang sudah dimiliki. Semangat. Yuk, yuk, yuk.
para kanca acara pambagyo dumateng para rawuh sedaya matur nuwun saged ing rawuhnya wonten ing kempalan dalu punika Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring widodo atur para putra atur pambagyo nyuwun ing para bapak sedaya tandha bahu pikil tenaga serta bantu kelawan jiwa raga Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring nugraha kita sesuwan dumateng pangeran saged netepi kewajiban darah dawuhe Gusti Pangeran engkang kasebat ing dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dados utusan kautus dening pangeran Carilah tempat di mana kekhawatiranmu dihargai, rasa cemburu diterima, overthinkingmu dimaklumi. Karena cinta itu kesetaraan, bukan keterpaksaan. anakku ngapara sesuluh padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjerina tak iki tiga lulungan kang rambatan ambu sorong soroan rangget siwanggo tak kirimi layang kitir tak sampai keaneh sumilir ora krasa sliramu tansah rino wayangmu kedo atiku sing terno Woi, Nade. kapan boyo aku bisa gegem lintang rekoh endah ing bulan aku samer kuwatir lan muntap sabar sekar mekar ing ora kan sengkar gelakan tanpa upama tumateng teseng tertong kanggo nelesi lungko-lungko ketika anakku ngapara anakku miko ngitung lintang sesuluh padang rembulan tak goleki ana
sadurunge pengen ojo lali bersujud supaya mimpi kita enggal terwujud. Ngomong sliramu sing ono atiku, ngomong sliramu sing isi pikiranku.
Sopo wong urip kang ora gelem meringati maring pira sira Muhammad Nabi yang suci besok yen wis mati dicemplungke ana ing gani besok yen wis mati dicemplungke ana ing gani aran neraka saklawase ora mati aku sampun cegah kang dados tergaulang aku sampun cegah kang dados tergaulang kula badhe kantos critane urip ning donya pramila yen lebet nyuwun aku ing pangarsama pramila yen lebet nyuwun aku ing pangarsama sadaya prakonca pemuda saking Bungasari Dan pesona kata malam hari ini, sapa wonge sing gelem rekoso bakal ana boyok sing kudu dipijetno. Tapi yakinlah, di setiap ada lelah pasti ada sesuatu yang indah. Pesanku, dadiyo awakmu dhewe, ciptakno kebahagiaanmu dhewe, ora usah melu-melu standar omongan lan kisah hidup wong liya. Ora kabeh omah duweni kabeh omah duwe pawon, ning ora kabeh pawon duwe bumbon sing padha. Sumuruben surya waya sore mendung katon leliman kok yo bareng atiku krasa gelo tembang tresnaku ilang muspra Esok-esok ngombe sekoteng, nek bengi gawe kopi, golek bojo rasa sing ganteng, penting royal tor gemati. masa sumuruping surya wayang sore pandung katon lelimangan kok yo barengi atiku kosong apa pancen pancoban urip iki
bener